Pandikane Kanjeng Nabi pikoli ndem pandikane Kanjeng Nabi torokot pisah-pisah. Sapa Yahudi wong Yahudi ngalah ikda wasapi nafirqatan Yahudi pisah dadi 71 gulungan pantan. Torokot pisah-pisah sapa Nasara wong Nasrani ngalah isnatain wasapi nafirqatan ngatasi 72 pantan. Wasatapuroku bakal pisah sapa umat ingsun Muhammad rupane ngalah salah si wasapina firqatan 73 gulungan. Kuluha kabeh gulungan iku pinari gejegun neraka kang 73 ila wahidatun kejawi setunggal sing wilujeng. Pun sampean wis didhawuhi Kanjeng Nabi kok pecah belah wis wajar pun lek sampak ngoten sampean nuwun sewu. Sampean lilo awak sampean gejegun neraka. Mendete mboten ngoten. Umat Kanjeng Nabi dadi 73 kang santri, sing wilujeng namung setunggal. Saman goleki sing wilujeng, sing 72 ahli neraka. Lho. Ampun waduh dawuhe Kanjeng Nabi pecah belah wis wajar. Lah niki sampean berarti sadar kejegun neraka sampean. Mesin sampean takok lajeng sinten ingkang wilujeng setunggal. Ila wahidatun kedawi namung setunggal wilujeng. Nah, sampean roh 72 musuh siji kan santri. Sing gegem kebenaran setunggal, sing nyeleweng 72. Sampean kudu tahan uji pun. Ndak gumun pun, ngoten lho. Sing gegem kebenaran namung sitok. Sing 72-nya. Bakal pisah sapa umatku niku dadi 73 gulungan. Alas wasan perkotan kuluha pinar kabeh 73 kuwi dalem neraka ila wahidatun istisnae kejawi setunggal. Lakop itaraka teman-teman pisah-pisah sapa hadil umat iki umat Muhammad ala hadil ngadati ngatasi kila wilangan 73 min zamane qadim zaman rumiyin. Watama sampurna apa perkara wangada kang janji ping mau sinten asodikul amin Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu kang dipercaya ngalah wahyillah ing atas nggo wahyune Allah watang zilihi oleh nurunaken wahyu Allah. Wala masuila sumangsane den suni pirsa sinten Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam anil piqatin najah saking panan lajeng sinten Kanjeng Nabi ingkang wilujeng. Man iya. Lajeng sinten Kanjeng Nabi pantan ingkang wilujeng kala wau. Niki kanthi saman kae tulisan muhimmatun qala dawuh Kanjeng Nabi allati takunu ala mislima ana alai wa ashabi ini kan sing wilujeng tiyang ingkang ngikuti jejak Kanjeng Nabi lan para sahabat. Kanjeng Nabi ndawuhne napa Kanjeng Nabi nindakne sahabat nindakne napa ndawuhne. Lha sing arane ahli sunnah wal jamaah niku monggo sampean tulis dodo sampean ahli sunnah wal jamaah neng laku sampean bilung pun ngoten laku sampean ngikuti jejake Nabi lan sahabat niku diarani ahli sunnah wal jamaah. Milane ngaturaken sing penak mawon wacanane sing penak jelas salat sampean niku apa wis pas Kanjeng Nabi bener apa mboten apa tau ngundurne salat karo wektune. Sahabat pernah napa mboten? Ngoten kan? Sing penak mawon. Mboten dadak sing kuwata-kata. Kanjeng Nabi nalika wonten tanah Hajirah salat dhuwur tepat tengahing rahina. Nalika asar miturut hadise Sayyidina Aisyah srengenge dereng mandhap saking dalem napa niku payon dalemipun Siti Aisyah. Ten lho. Sing penak mawon kula njenengan sami nglakoni sekira saged genah saged namung nepsu kadang-kadang sing aras-arasan sampean perangi sing slamet dene iki ahli najah Kanjeng Nabi dipun suwuni pirsa manhum sinten manhiya Kanjeng Nabi sinten ahli najah pantan ingkang wilujeng. Kala paring jawaban Kanjeng Nabi allati pantan takuno ana pantan ngalami slima ing atase padane perkara ana ingsun ngale ngatasé perkara wasabi sahabat ingsun. Niku dawuh pandikane Nabi. Wong sing ikuti jejake Rasul lan para sahabat dadi pun grudak-gruduk ngoten lho kan santri.
Wa amara perintah Kanjeng Nabi alaihi salatu wasallam indal ikhtilaf nalikanipun wonten perbedaan niku wonten ing perbedaan biluzumi siwadil azim karena tepi golongan ingkang agung wa utawi siwa dimikal jumhur guna para ulama ingkang agung-agung wa asaru kang akeh minal muslimin saking wong Islam walam jazal ndak leren-leren sapa ahli sunnah wa niki lho ahli sunnah bihamdillah kan muji marang Allah minaz zamanil awal zaman rumiyin ila yaumi tumeka marang dina hum utawi ahli sunnah iku asyiwatul azam wasokalan sapa anahum teman setune kelakuan ahli sunnah wal jamaah iku al-firqatun najiyah pantan ingkang wilujeng bifadlillah kelan pandole Allah lidzalika kono oleh ora leren-leren sapa ahli sunnah wal jamaah wali mulasimatihim krana oleh netepi sapa ahli sunnah wal jamaah lil kitab marang dawe Allah Al-Qur'an wa sunnati hadis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ma perkara kang ana ing atas sinten as-salafus saleh para ulama saleh bayane minas sahabati saking para sahabat ulama saleh niki lho wa tabiin para tabiin ridwanullah tairidane Allah alim ngatasi para ulama saleh ajmain sedayanipun. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Allahumma la ilma illa ma alam tanam faghfir lil mu'allimi walimu ta'alimina tawil umrahuma Tuhuma ya Allah min kulli bala'in bidunya wal akhirah wa min kulli fitnatin wa min kulli hammin wa min kulli kurubin bijahika ya Allah wa syafaati Muhammadin amin amin ya Allah amin amin ya Allah amin amin ya Allah ya Rabbal alamin.